Oh, kanan saiki kok lucu men ya. Wayah udan rano panas, wayah panas rano udan. Min, aku tak takon tapi aja nesu ya. Kowe iki apa biyen nek sekolah mung tekan pager tok? Apa ora tau melu pelajaran? Awit zamane awake dhewe cilik, zaman dolanan debok, nganti saiki cah-cah dolanan Roblox. Jenenge udan iki yo ora panas, nek panas ki ora udan. Lah nek udan karo panas yo ki awakmu kuwi. Maksudmu piye to kok udan aku iki? Lah kan nek panas karo udan kan jenenge udan kethek men. Ya kaya kowe kuwi men. Olah lambemu ki momo. Ya ora ngono mo, maksude iki wayah saiki iki lho musim lho dawa-dawa. Wayah udan ora mandeg-mandeg. Januari tekan Januari. Kowe ngerti ra? Berita nang TV-TV kae, anenge mung banjir, sake mo. Ya kuwi jamane sing kaya awakmu men. Wis tuwa. Omonganmu lho mo. Aku lho umpamane ra isin lho melu posyandu jeh pantes. Wajahku lho kelewat bagus, imut, baby face gitu. Mana aku jak di bojo ngono, jak kondangan karo bojoku ya jeh pantes. Apa men? Baby face? Baby badak iya nek kowe kuwi. Mo, aku ini kan resik-resik ngene bose. Awakku iki gregesi, linu-linu ra penak. Ini ki tondo-tondo penyakit apa ya, Mo? Lah wis mbok preksake dong. Wis preksake sik ono. Iki gejala stroke iki. Tak keplak iki kusut ki. Akeh-ane to. Wah, bahaya kuwi men. Gigi nyamuk demam berdarah men. Jel tanganmu dicek, ana bintik-bintik abange ora kuwi? Iya iki. Bintik tapi rabang. Tapi putih, Mo. Oh, lah wedhus. Kuwi panu kuwi men. Wes kanu tak terke saiki ning rumah sakit yo. Tak periksa yo. Daripada mengko nek parah malah repoti tanggane iki wetengen dadi layadan lho. Yo. Wah, lambemu ki momo. Ya sayo aku terke saiki, tapi nggo motormu ya. Kok bensin tak jeli. Waduh, kebiasaan. Wis ayo, mangkat. Oh.